Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma salli ala awsil thawaba ma qara'nahu min al-Fatihah lana bil musa wa sama'uhum wa li abaina wa ahli al-qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrul zahirin. Allahumma iftah alaina hikmataka wa nasur alaina rahmataka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahdi qalbi wasajid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad. Wan Anas, saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, kala dawuh sapa sahabat Anas. Sahabat Anas menika piyambakipun riwayatipun gadah bapak nami Malik, Anas bin Malik, gadah ibu namine Ummu Sulaim. Ummu Sulaim menika janda cantik, lajeng dipun nikah dening Abu Thalhah niki tiyang termasuk tiyang kaya wonten Madinah. Dan ketika hijrah niku Anas bin Malik umur 10 tahun. Lajeng dening ibunipun Ummu Sulaim dipun serahkan dhateng Kanjeng Nabi supados dados khadim. Khidmah dhateng Kanjeng Nabi 10 tahun. Dalam khidmah dhateng Kanjeng Nabi selama 10 tahun niku mboten pernah Kanjeng Nabi niku mengatakan, mengapa kamu berbuat demikian, lima fa'alta hakadha. Tidak pernah Kanjeng Nabi itu manglah, walaupun kata sobat Anas apa yang dikerjakan niki kadang mboten sesuai kalian kehendaki Kanjeng Nabi. Iku saking luhuri budi pekertine Kanjeng Nabi. Bila mana misalkan sahabat Anas itu memecahkan barang rumah tangga, seorang ibu kan wajar nih, ngomong keras Kanjeng Nabi, tapi sudah biarkan mawon dahu, sebab kulo sain bi kitabin wa qadar, sesuatu menika wonten takdiripun, wonten putusanipun. Terus misalkan mawon gelas pecah, memang takdir pecah. Semua niku wonten takdiripun. Lah sahabat Anas menika khidmah dhateng Kanjeng Nabi niki sehingga piyambakipun niku anak putune sekitar 122 niku dados yang alim-alim sedanten niku barokah khidmah dhateng Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa sahabat Anas kana ana apa aksaru duai ras Nabi apa doane akakai luwih akeh doane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma Allah atina paringa panjenengan ing kita fid dunya ing dalem dunya hasanatan ing kebagusan. Hasanah fid dunya niki jangan dipahami harta benda mewah-mewah nggih. Barang mewah-mewah niku mboten. Hasanah fid dunya niki dipun tafsiri surga atau wonten nafsiran malih inggih menika amal saleh. Wonten penafsiran malih hasanah menika walad saleh, anak ingkang saleh. Wa fil akhirah hasanah kebagusan. Hasanah fil akhirah iku surga atau hasanah fid dunya niki inggih menika amal saleh atau inggih menika anak ingkang saleh.
atau khasatan dunia akan ku surga atau ridhone Allah. Wa kinalan ngrasa panjenengan kita adzaban nari ing siksaan neraka. Iki doa jamek. Saben wong Jawa doa sabu jagat. Donga menika sing paling sae ndamel ayat Quran iki badhe iktibas pengambilannya saking Al-Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus donga niku sing sae damel Al-Qur'an. Kedua donga niku sing sae damel donga ingkang dipun ajarkan dening Kanjeng Nabi atau ingkang dibaca dening Kanjeng Nabi. Sahamoten inggih menika donga yang diajarkan oleh ulama-ulama ingkang terbilang-bilang. Muttafaqun alaih al-Bukhari wa Muslim. Zadan nabi sama Muslim fi riwayat Muslim qala sapa sahabat Anas atau rawi nggih Anas seru nggih. Zadan sama fi riwayat Muslim qala dawuh sapa rawi ngoten mawon. Qala dawuh sapa rawi wa kana ana sapa Anas idza arada iku nalika ngarapaken sapa Anas ayat wa yen ndonga sapa Anas bidak wan doa doa mongko ndonga sapa Anas biaklan Allahumma atina ila akhirih atau Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lapun misalkan mawon kita menika setelah at-tahiyat niki mboten napa ndonga. Ketika sujud niku mboten niku sae ndonga, namung donganipun jangan memakai ayat Al-Qur'an. Al-Qur'an niki mboten pantas dibaca ketika tiyang dalam keadaan tingkah teng bawah. Misalkan mawon ketika sujud atau tahiyat dungane mboten damel Rabbana atina sarwatene kan Quran namung Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah sahabat Anas niki bila mana ndonga niki katanya ndonga niki menika Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar atau Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus hasah di dunia niku amal soleh atau anak soleh atau amal soleh. Hasah fil akhirat nggih menika surga atau ridhonipun Allah. Mungkin kelas tinggi niki kados ibadah datang Allah, taat datang Allah niki mboten berharap surga, mboten takut neraka, namun tujuanipun usul datang Allah nggih ansar ridhonipun Allah niku kelas tinggi. Wan Ibnu Mas'ud saking Abdullah bin Mas'ud. Lah zaman-zaman sahabat ingkang nama Abdullah di antara Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair sekawan. Abdullah bin Mas'ud niki orang yang dekat datang Kanjeng Nabi. Abdullah bin Mas'ud niki dawuhipun lau taraktum sunnata nabiyikum ladolaltum. Bila mana kamu sekalian meninggalkan sunnah-sunnah Rasulillah, sunnah boten dilakoni, qobliyah ba'diyah jamaah boten dilakoni misalkan, maka kamu sekalian akan sesat. Terus supaya tiang niki sukses, supaya tiang niku asal hidayah saking Allah, supaya tiang menika baik niki supaya memperhatikan atau nglakoni sunah-sunahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumbi nggih. Agama Islam niku luas sangat. Ilmune agama Islam niku luas sangat. Mungkin wonten Quran niku wonten tafsir ribuan. Ken hadis
Pokoknya kutubus sitah kitab hadis 6 mungkin wonten sarah-sarahipun mungkin ditambah malih wonten Musnad Imam Ahmad dan lain-lain, wonten Mu'atta dan lain-lain. Terus kitab kuning. Kitab kuning niku pengambilannya saking Quran dan hadis. Terus tiyang niku jangan meremehkan kitab kuning. Kitab kuning niku sing nulis ulama. Kalau tiyang niku tanpa kitab kuning, bagaimana tiyang menika akan saged wudu? Pripun wudu niku tuntunane teng kitab kuning. Sing batalaken salat niku tuntunane teng kitab kuning. Badhe salat niku pripun caranipun niku kitab kuning. Jam salat kan kedah wudu, kedah suci pakaianipun, suci tempatipun niku kan ngaturkan kitab kuning. Kalau tiyang niki tanpa kitab kuning nggih boten saged mempelajari Quran langsung atau hadis langsung. Nggih contoh mawon. Kanjeng Nabi niki dawuh ketika istri menika sedang haid, isna'u kullasain ila nikah. Sudah, bila mana istri menika sedang haid, bagi suami boleh berbuat napa mawon, istimta ngalap sesuka kali istri pun napa mawon, ila nikah, kecuali nikah. Lalu iki sehingga penas ila nikah lu ilal jima. Boten terus yang haid mungkin wadok wong haid dinikah boten asal niku boten demikian. Mboten malih ayat niki kalau tiyang niki tidak memahami datang salah Quran niki saged terjebak pemahaman radikal. Qala ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun. Mungkin mboten malih wa man lam yahkum bima anzal faulaika humuz zalimun. Mungkin mboten malih fasikun. Wa man lam yahkum bima anzal faulaika humuz fasikun. Kalau tiyang niki wa man lam yahkum, kalau tiyang niku tidak menghukumi dengan hukum Allah dianggap zalim, dianggap kafir, fasik. Kan ayat Quran yang ngoten niku. Lan namun mungkin pemahaman niki bila mana tiyang niku tidak mampu melaksanakan hukum Allah, boten angas, boten mengufuri, boten melecehkan, niki boten kufur, boten zalim, boten kafir, boten fasik. Kados teng Indonesia niki nggih hukume ngoten nggih boten napa-napa kita menika, boten fasik, boten zalim, boten kafir. Jangan terus yang tidak pakai hukum Allah dianggap kafir, dianggap zalim, bukan demikian. Kados ulama zaman Qasim Asari niku pun alim sangat, pun paham. Terus wonten malih kalau tiyang niki memahami hadis niki boten melalui secara hadis, tiyang niku terjebak radikal atau ekstrim. Gimneka wa kullu bid'atin dolalah hadis wa kullu dolatin finnar. Tiap zaman Kanjeng Nabi yang tidak ada lajeng diadakan menika bid'ah. Zaman Kanjeng Nabi mboten wonten, sekarang diadakan iku bid'ah. Lah bid'ah menika sesat. Niki hadis amun maksusun. Dilai am namun ditaksis ada bid'ah yang tidak sesat. Contoh mawon salat tarawih. Zaman Kanjeng Nabi mboten wonten salat tarawih. Mungkin teng Masjid Haram salat tarawih 23 rakaat. Oleh kabeh jaga bid'ah nggih kuliah bid'ah, kados HP ngeten ku bid'ah, nyoteng bid'ah, kan repot kabeh. Wa kullu ma ukhsisa wa lam yukhalif kitaban wa sunatan wa ijma'an wa qiyasan bahwa bid'ah al-hasanah, bid'ah yang tidak menyimpang dari Quran dan hadis dan ijma' dan qiyas niku bid'ah yang terpuji, kados damel madrasah, damel pondok nggih. Dan Kanjeng Nabi mboten wonten pondok, mboten madrasah, mboten wonten kitab kuning.
Namun kalau sesuatu niku menyimpang dari kitab, Quran, hadis, ijma, qiyas niku baru sesat. Terus mboten semuanya barang bid'ah niki sesat menika mboten. Supi Kanjeng Nabi niku lunakipun nggih. Ka'bah niku pernah hancur zaman Nabi Nuh ketika banjir, lajeng dipun bangun dening tiyang Quraisy. Lah berhubung tiyang Quraisy menika nafkahipun biayanipun sik pas-pasan iku Hijr Ismail boten dibangun. Berarti tiyang niku lek masuk teng Hijr Ismail padha mawon kalih masuk Ka'bah. Zaman Nabi Ibrahim, Hijr Ismail iku bangunan Ka'bah. Terus risipun ke pondasi menika nonjol. Dipun kurangi karena biaya niku pas-pasan ben ngirit niku sehingga pondasi ini pun tengjabi ketok sampai sekarang. Terus saya pun Kanjeng Nabi kang terjemahipun niku, kalau saya tidak takut dengan dekatnya kaum ya Aisyah, dekat dengan zaman kufur niki Ka'bah akan dibangun seperti zaman Nabi Ibrahim. Namun Kanjeng Nabi takut bila mana mungkin Ka'bah niki dibangun seperti zaman Nabi Ibrahim, mungkin dikhawatirkan yang Quraisy niku masih baru masuk Islam. Niku dipun khawatirkan menika yang Quraisy niku keluar saking Islam, maka oleh Kanjeng Nabi dipun biaraken, dipun jaraken. Terus niku mboten asli bangunan Nabi Ibrahim. Lajeng ketika pemerintahan Khalifah zaman Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah niku bertikai, niku berkepanjangan. Ketika oleh Sayyidina Hasan pemerintahan menika diserahkan dhateng Muawiyah, lajeng Muawiyah dipun ganti dening Yazid. Lah sah Yazid nggih menika vakum kekuasaan pemerintahan. Lajeng ahli Syam menika beat dateng Marwan bin Hakam Al-Umawi. Lah ingkang Sah Marwan menika meninggal dunia niki diganti oleh putranya Abdul Malik bin Marwan. Ketika Abdul Malik bin Marwan menika dados khalifah niki berdarah-darah khalifah niki. Saling bunuh sama umat Islam. Jangan dianggap khalifah niku enteng-enteng mawon tanpa berdarah-darah. Masa teng Turki niki, Turki Utsmani niki sistem khilafah niki juga bunuh-membunuh antara saudara. Kados teng Jawa ngoten niku. Kerajaan kan saling bunuh-membunuh, bukan jaminan. Jabatan niku saged bunuh-membunuh antara keluarga. Dan bapak perang kalih anakipun masa jabatan mane mencintai jabatan bahayane kan temriku niku wau terfitnah dengan jabatan. Ketika Abdul Malik bin Marwan menika dados khalifah niki yang tidak mau beat menika Sayyidina Husain, lajeng Abdullah bin Umar, lajeng Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Umar niku nyendiri nggih uzlah, Abdul Syekh Husain niku teng Karbala terbunuh kan dikejar niki. Lah Abdul Malik bin Marwan niku ngangkat Hajat, Amir Hajat bin Yusuf. Amir Hajat menika amir yang terkenal jair, mboten bener lah, mboten beres. Terkenal zalim. Namun piyambakipun gadah jasa yang besar nggih menika membenahi Al-Qur'an. Al-Qur'an dipun ngengken tiyang yang Al-Qur'an diharokati. Zaman saniku Al-Qur'an niku mboten wonten harokatipun. Mboten wonten titik-titikipun. Dan bagaimana bisa maca? Lek tiyang Arab saged sampun bahasanipun. Al-Qur'an sing asli niku kita maca mboten saged. Niku bid'ah. Bid'ah ingkang sae. Lek boten bid'ah kita boten saged maca Al-Qur'an. Ilmu tajwid juga bid'ah. Boten kabeh bid'ah dianggap sesat. Kalau tiyang niku nggak bid'ah semuanya sesat,
niku ciri-ciripun ingkang keras, ingkang radikal, ingkang ekstrim, ingkang membahayakan kehidupan dan bernegara dan beragama. Ketika kekosongan khalifah niki teng Mekah, Abdullah bin Zubair niki dados khalifah, mengikrari dados khalifah. Abdullah bin Zubair niki gadah ibu namanya Asma, gadah bapak namanya Zubair bin Awam, termasuk sahabat 10 yang dibebunga masuk surga. Lah Asma niku binti Abu Bakar. Jadi Abdullah bin Zubair niku putune Abu Bakar. Iku terus menguasai teng Mekah, terus khalifah. Lajeng oleh hajat menika tiang-tiang Sam saniki Syria mboten angsal haji. Soalipun takut beat dateng Abdullah bin Zubair, sehingga boten bab fikih, boten bab ikhsar, bab dipun cegah menyempurnakan rukun haji lan umrah niku saged tahallul, boleh tahallul. Lajeng Abdullah bin Zubair menika dereng ambil hajat diperangi, niku kan panglima perangipun Abdul Malik bin Marwan mengutus Abdullah bin Zubair, mengutus Amir Hajjat bin Yusuf ke Mekah merangi. Lajeng diperangi sehingga terbunuhlah Abdullah bin Zubair. Lah pada waktu Abdullah bin Zubair niki wau membenahi Ka'bah nggih, Ka'bah niku dipun bongkar, dipun bangun seperti semula zaman Nabi Ibrahim. Disempurnakan sakan Nabi kan kada cita-cita ngoten. Lajeng ketika Amir Hajjat niki membunuh Abdullah bin Zubair, lajeng bangunan Ka'bah dirombak malih, disemulakan malih seperti zaman Kanjeng Nabi. Terus saya Abdul Malik bin Marwan niku berkomentar, asalipun ingin mengecam tentang Abdullah bin Zubair, satu merubah Ka'bah. Enggak taunya dibela oleh Abdullah bin Abbas, bahwasanya Kanjeng Nabi memang dawuh ngoten niku wau. Lajeng kata Abdul Malik bin Marwan, seandainya saya tahu niku dipun Kanjeng Nabi, maka bangunan akan saya tetapkan seperti bangunan Abdullah bin Zubair, niku bangunan yang dibangun seperti zaman Nabi Ibrahim. Niku atasipun inggih menika jabatan niki inggih menika berdarah-darah, sistem khilafah niku berdarah-darah, mah tidak aneh dalam pemerintahan niki rebutan jabatan, saling bunuh membunuh. Terus tentang sistem khalifah niku mboten jaminan. Terus kalau tiang niki berselisih tentang pemerintahan niki, bahayanipun nyawa tidak terhargai. Kados teng Libya, teng Irak, Saddam Hussein dipun bunuh, teng Syria, napa? Syria, Libya, Afghanistan. Wan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu nabiyya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ku yaklu dawuh sapa Kanjeng Nabi, Allah min as'alukal huda wa taqwa wal afa wal ghina. Allahumma Allah ini satune ingsun iku as'aluka nyun sapa ingsun ka ing panjenengan al huda ing pituduh, wa taqwa lan takwa, wal afa kumaraksa niku boten melakukan dosa, boten melakukan kemaksiatan, wal ghina lan sugih. Sugih niku pandangan Islam niku al ghina nafsi. Sugih niku sugih ati, merasa cukup, qanaah niku sugih. Adapun inggih menika orang yang hartanya melimpah, bila mana tidak qanaah niki maknanipun fakir yang hadir. Terus sugih niku sugihpun ati, boten grangsang, boten tomak, merasa cukup. Harta menika manusia menika hawa nafsu niku dipun puaskan kalian harta niki mboten saged. Dan gadah mobil setunggal pengen kalih, pengen gadah gunung emas mawon setunggal, ingin menuntut mencari gunung yang kedua. Terus mboten jaminan, harta niku mboten jaminan. Semakin tianu kathah hartanipun, semakin kathah pikiranipun sumpek. Yang sing tenang niku teng masjid niku, ngaji niku. Jamaah cedhek kalian jangan soleh, boten dengan harta niku boten.
Sugih al-ghina ghina nafsi. Sugih niku sugih ati, sugih niku bukan dengan banyaknya harta. Lah ngeten iki kita menerima kita harus dengan keimanan, harus dengan hati yang jernih. Umumipun tiyang niku nggih, umumipun tiyang niki kan boten sabar. Umumipun tiyang niku boten sabar. Terus manusa niku dipun jadikan dening Allah ada dua hal. Satu akal, kedua hawa nafsu. Kalau malaikat menika hanya akal mawon boten gadah hawa nafsu. Namun kalau hewan niki gadah hawa nafsu. Hewan kan mangan, kawin saenakipun nggih. Wedoke kathah mboten masalah niku hewan. Ketemu teng dalan nggih mboten napa-napa. Pitik kan digodak untuk wedokan ngoten niku. Niku hewan. Hawa nafsunipun ingkang dipun umbar, ingkang dipun biarkan. Niku hewan. Bila mana tiyang niku yang menonjol hawa nafsunipun yang sabu nggih, maka tiyang menika kehidupannya akan seperti hewan. Kalau manusia niku akalnya supaya berfungsi. Akal niku untuk menilai niku sae napa mboten. Namung akal yang bermodalkan ilmu agama. Akalipun tiang bodoh menyesabu mboten terbilang-bilang. Akalipun tiang ingkang takwa, ingkang alim niki mungkin niku sae napa mboten. Terus antara akal dan hawa nafsu niku, keinginan hawa nafsu niki pasang surut. Kadang hawa nafsu tiyang niku menang. Kadang-kadang akalipun tiyang niku menang. Niku mboten stabil. Sinten mawon. Kecuali para nabi mawon. Kadang misalkan mawon tiyang ngumbar hawa nafsune. Yang nyusawu tiyang mangan enak-enakan kan ngumbar hawa nafsunipun. Cobi mungkin tiyang niku lho. Temergi Tulungagung mawon niku tujuanipun mangan kan wonten niku. Golek sate. Padahal dipangan namung pinten menit tok bar ngoten ical. Mboten dipun pikir niku. Mangan enak bar mulih kan nggih pun mboten wonten rasanipun. Namun dipun kejar. Iku yang nonjol hawa nafsunipun. Minak tiyang tingkat tinggi niku teng antar kota niku hanya mados panganan. Mungkin tingkat tinggi malih teng Malasa teng Singapura hanya urusan makanan. Ini apa nafsu makanan, mboten nafsu nggih menika farji nggih. Iku dipun umbar. Lah kalau ajaran agama niku nafsu niku dipun perangi. Niku ajaran agama. Saya pun hawa nafsu niku senenge kan enak-enakan, mboten seneng nafsu niku dijak salat, dijak poso, dijak ngaji, mboten seneng. Nafsu niku senenge kan teng pinggir dalan begadangan mboten karuan. Makanipun kalau tiyang niki hawa nafsune lebih menonjol, maka tiyang nyuwun sewu niku akan nyerupai dhateng hewan. Namun kalau tiyang niku hawa nafsu pun kadang kalah, kadang menang, niku manusia. Manusia kadang salah, kadang bener nggih. Bersibipun mboten saged tiyang niku bener terus mboten saged. Sing penting tiyang niku purun tobat. Purun tobat. Pada dosa ping pira mawon yang penting purun tobat. Niku manusia kalau ingin bahagia setidaknya niku purun tobat. Wa hadis sahaba Muslimun Imam Muslim wa Tariq ibni Asyam Sayyidina Nasam radhiyallahu anhu qala Tariq kana ana sapa ar-rajul wong lanang idza aslama iku nalikane manjing Islam sapa rajul allamahu mongko mulang ing rajul sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-salata ing salat. Kanjeng Nabi lunak nggih. Al-Qur'an menika dipun turnaken bukan dengan larangan-larangan rumiyin. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kan maca Kanjeng Nabi. Mengisi nggih. Kaliyan niku dakwah kedah wonten isinipun kedah-kedah ilmu.
Satu aja ayuhal mudaththir kum fa'anzir, hai wong sing berkemulan supaya kamu meden-medeni, supaya kamu inzar dakwah. Sah 3 tahunan iki baru Kanjeng Nabi diperintahkan dakwah. Sah sahabat mengerti Kanjeng Nabi diperintahkan dakwah dan mengajak. Terus Al-Qur'an iki turunipun mboten larangan-larangan rumiyin. Sebab kalau tiang bodoh menika dilarang niku rasanipun melawan, malah menentang. Nyapa kok aku dilarang barang? Ahli kan penasaran. Niki tiang niki pun ngerti dilarang kan gampang. Makanya pun inggih menika mulang teng masyarakat kan berat angel. Jangan dikira kiai teng masyarakat niku, jangan dikira niku lebih remeh, niku dosanya lebih besar daripada kiai teng pesantren niku. Saya pun yang mulang teng masyarakat kan berat. Lagi mulang-mulang dicelah wong kan biasa niku. Teng pondok kan enak mawon. Yang dimulang mboten brengkel niku, mboten ngamuk. Teng masyarakat kan hati-hati. Terus Kanjeng Nabi niku bila mana ada orang masuk Islam asasat di balai solat, Ini dini solat niku pun sak mampunipun mawon tesih awal Islam lek mampune maghrib tok, mboten napa-napa mungkin suwe-suwe kan kepengin piyambak. Solat niku lho kebutuhan kita. Allah niku mboten butuh kali solat kita. Cubi tiyang menika lek mboten solat ini kan rumpek, sumpek kabeh. Makanipun inggih menika sebenaripun tiang pengen tenang, tiang pengen adem ayem niku kan gampang, murah, tinggal mawon teko teng masjid jamaah ngaji atau wiridan mungkin tenang, rahmat Allah dipun turunaken. Rahmat Allah dipun turunaken. Mungkin wong sing hadir teng majelis ilmi jamaah atau zikir niku dosane diampuni dening Allah, diparingi kasih sayang dening Allah, doanipun diijabahi dening Allah. Makanipun inggih menika sosokipun majelis ilmi majelis zikir kan anteng. Berbeda mungkin yang nonton bal-balan kan nggih tawuran sampai paten-patenan nggih. Nonton konser dangdut yang nggih ngoten panas. Terus kalau tiang niki pengen tenang niki mboten usah mahal-mahal niku. Wong Islam wong takwa niku pengen tenang madhep datang Allah, zikir datang Allah, saja matur ngaji kan tenang. Mboten berpoya-poya. Namun kalau tiyang niki yang menonjol hawa nafsunipun pengen seneng poya-poya, minuman keras dibeli, narkoba dibeli, rekreasi sing jauh-jauh sak dilakoni. Terus tiang nek pengen adem ayem gampang ke masjid ngoten mawon. Suma amra perintah sapa Kanjeng Nabi ing rajul ayat kan donga sapa rajul biha ulal kalimat nirbankan Allah maghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Allah ifir ngapura panjang di dumateng ingsun warhamni lan malasana panjang ingsun. Wahdini lan nuduhna panjang ingsun wa'afini lan paring wilujeng nggih sehat dari batin panjang ingsun. Warzuqni lan paring rezeki panjenengan ing ingsun. Rawahu hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan ing dalem suwiji riwayat, wa fi riwayatin lan ing dalem suwiji riwayat. Lahu kete Imam Muslim antariq annahu saytariq iku sami'an ngurung sapa tariq an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahulan kane ing Kanjeng Nabi sapa rajulun wong lanang faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah Rasulullah kaifa khaliqa ya apa aku lu ngucap sapa ingsun hina as'alu ing dalem sumangsa njaluk sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kul ngucap sapa Allah magfirli warhamni wa'afini warzuqni. Terus rajul iku masuk Islam terus tak matur datang Kanjeng Nabi kula datang Allah niku nyuwun napa? Kanjeng Nabi kan donga Allah magfirli warhamni wa'afini warzuqni. Mu'afah niku sehat dari batin. Terus Kanjeng Nabi niku neken rajul niku mboten kon njaluk fulus niku mboten niku. Kan njaluk dirham, dinar mboten. Terus wong sing ngajarkan niku lho
fulus niku sesat niku. Menyimpang saking Kanjeng Nabi maksudipun. Kan wonten donga kok fulus niku mboten donga yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Donga sing diajar oleh Quran Kanjeng Nabi niku sae-sae. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban dan lain-lain. Terus kados Allahumma ighfirli warhamni wa'afni warzuqni, jangan dikotori donga damel dolanan fulus. Iku ngotori ajaran Kanjeng Nabi. Fa inna haulai maksir Allahumma ila akhirih iku tasma ngumpulaken apa Allahumma ila akhirih laka masra dunyaka ing dunya sira wa akhiraka sira. Terus iki doa jamek doa sabu jagat. Lek tiyang diapura dening Allah dosanipun. Tiyang diwelasi dening Allah dosanipun. Tiyang diapura dening Allah dosanipun, tiyang diwelasi dening Allah, dikasih dening Allah, dikasih hormat dening Allah. Terus diparingi sehat zahir batin. Zahiri sehat, atinipun sehat. Tiyang kathah nggih. Atine boten sehat niku kathah. Iri drengki dan lain-lain. Penyakit zahir ke penyakit hati niku kathah penyakit hati. Cuma penyakit hati ini kan boten dokteripun. Saya penyakit hati sakit melanda datang ulama, datang kecuali Nabi mawon. Terus boten dokteripun. Dokter penyakit hati ini ulama. Lalu ulama ingkang bersihkan sedikit. Nggih contoh mawon. Kita datang dokter berobat. Misalkan loro niki, terus dokter loro-loro. Kita kan nggih boten percaya oleh dokteripun. Dokteripun loro-loro kok kon berobat mriku. Lah kondisi penyakit hati niku ngoten niku wae. Orang yang hatinya bersih niku sedikit sekali. Cuma kan mboten ketok. Hati kita sentimen, riya, iri drengki, kotor kalih tiyang mboten sae, suudzon iki kan penyakit hati wajib dipun ilangaken. Lah niki tiyang niki kalau jauh dari ulama maka tiyang niki akan kena penyakit hati yang akan nuruti hawa nafsunipun. Sehingga tiang ini akan menyerupai datang hewan niku kehidupanipun. Terus kalau tiang niki awake zahir batin, terus yang diparingi rezeki dening Allah ingkang cukup, mboten lebih mboten kurang. Ini kan berarti kan kados ngumpulaken dunia lan akhirat. Nggih contoh mawon saniki. Tiang misalkan mawon diparingi rezeki dening Allah cukup. Terus awake mboten sakit, mboten sehat, napa saged nikmati? Atine loro atau badane fisike loro, terus boten diwelasi dening Allah, boten diapura dening Allah, kan boten saged dikatakan kebaikan. Terus kebaikan di dunia dan di akhirat niki lho, tiang angsal pengapuranipun Allah, tiang angsal kewelasanipun Allah, terus tiang sehat dari penyakit zahir dan batin, terus yang dirizkani dening Allah niki merupakan nikmat ingkang berharga niku. Nikmat ingkang sangat niku. Nikmat ingkang sangat. Saiki misalkan mawon contoh, tiyang mapan uripipun. Namun lek boten diapura dening Allah dosa-dosanipun, boten saged bahagia. Kalau piyambakipun boten diwelasi dening Allah, boten artinipun. Kalau piyambakipun misalkan mawon diparingi penyakit hati atau zahir niki mboten wonten artinipun. Terus inggih menika tiyang sugih niku maknanipun wong sing diapura dening Allah, sing diwelasi dening Allah, sing sehat zahir batin, terus dirizkani dening Allah niku masa mboten berlebih niku ingkang cukup dipancuti Allah dan dunia dan akhirat niku. Wan ibni Amr wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.